from you. Yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederengipun hajat kita wiwiti, monggo sareng-sareng maos istighfar kaping 3 saha syahadat kaping 3 ngoten Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal hataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wasidni amalan salihan. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal hataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wasidni amalan salihan. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal hataya,
Rabbi zidni ilman nafi'an wa wasidni amalan salihah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu alal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil alaihil azim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai, sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, adik-adik tansah kita hormati, wabil khusus dumateng Bapak Parmin sak keluarganipun ingkang kula hormati. Monggo kita muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pinten-pinten kenikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, so ingkang paring keselamatan lan kesehatan, sehat jasmani lan rohani. Kula lan panjenengan sami saged rawuh wonten dalemipun Bapak Parmen mriki kanthi keadaan sehat walafiat, boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Sholawat serta salam kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula agung-agung, ingkang kula ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Wontenipun sekolambang bubur abang sajen jambe wangen menika Bapak Parmin sak keluarganipun sak peruso dakoh krana lillahi ta'ala monggo dipun jurung pandonga selamet ingkang kula aturi pinarak kempal kajat wonten dalemipun Bapak Parmin mriki. Sepindah Bapak Parmin sak keluarganipun ndedonga maring Allah Subhanahu wa taala kaping kalihipun muji dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abu Bakar Usman Sayyidina Ali sak rombonganipun kaping tiganipun Bapak Parmin gadhe niat inggih menika ruah Rasul ngerasulaken junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selajengipun Bapak Parmin kagungan kersa kagungan damel inggih menika aningkahaken putrinipun Lianita pikantuk rezeki utama. Mugi-mugi dipun paringi selamat wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa lan malih manten kekalih mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged nyandang agung nyandang waringin ngantos dubuki kaki-kaki lan nini-nini lan malih calon temanten kalih ingkang badhe dipun ijabaken injang-injang kirang langkung jam 8 lan malih sakbadanipun dipun ijabaken mangke mugi-mugi pikantuk larik ingkang soleh lan solihah. Amin Allahumma amin. Lan malih Bapak Parmin sak keluarganipun caos hormat sasi rolas dinten 7 pekenan gangsal siang kelawan dalu. Hormat malih dumateng Bapa Adam saha Siti Hawa, hormat malih dumateng para nabi, para rasul, para wali-wali songo ingkang sinare wonten ing tanah Jawi mriki nggih kina makinanipun. Hormat malih khusus Syekh Abdul Qadir Jilani, hormat malih Syekh Subakir ingkang babat tanah Jawi mriki nggih kina makinanipun. Lan malih Bapak Parmin sak keluarganipun anggenipun aningkahaken putrinipun mugi-mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paring kawelasan, dipun paring keselamatan, selamat donyanipun nggih selamat sakwingkingipun.
Selamat sak ngajengipun nggih selamat sak wingkingipun dipun paringi selamat malih selamat balik griyanipun nggih selamat sak anak raja kayanipun lan malih Bapak Supamer sak Bapak Parmin sak keluarganipun anggenipun kagungan kersa mugi-mugi nggih dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala lan malih Bapak Parmin sak keluarganipun dipun paringi gangsar anggenipun nyambut damel serintenipun sedalunipun pados rezeki kathah halal kangge sangung ibadah fid dunya wal akhirah amin Allahumma amin ila hadiratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalin wal akhirin radhiyallahu ta'ala an kulli sahabat Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda sagirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'ama yukafi masjidah ya rabbana la khalaqam yan jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma innaka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa syidatan fil wa barakatan farzaqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alamna fi saqaratil maut wa majatan minan nar wal afiyatal gisa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridha al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak nggih sak bibaripun wangsul saking mriki dipun aturi wangsul mriki diaturi jagong ngantos rampungipun ngoten Pak nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong.